Kabeh bali becik. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 13 Februari tahun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 7 ayat 31 tekan ayat 37. Esuk iku mripatku dempet. Pak, aku ra iso ndelok mripatku kelet dempet. Bengokku seka peturon. Kabeh katon peteng. Aku grayah-grayah, mamak-mamak karepen ora kejlungup utawa glundung saka ambin. Ndak jembeng-jembeng mripatku ora mbukak nanging malah saya lara. Ralet suwi bapakku mlebu kamar. Mripatku njur dilelet-leleti. Bola-bali mripatku diusap-usap enggo sithik mboko sithik mripatku bisa melek. Lodok garing kang blengket telapukan mripat ngisor lan dhuwur saya jemek lan bisa diilangi. Aku bisa ndeleng meneh. Jebule bapakku nelesi mripatku kang bumpet nganggo idune. Jebule idu sing katone jenesi bisa dadi tamba mujarab kanggo ngelekake mripatku. Prastawa mataun-taun kepungkur dek jaman aku isih cilik biyen. Bali kemliwer ing pikiranku rikala nglimbang waosan dina iki. Dina iki Gusti Yesus uga migunakake kecoh utawa idu dalem kanggo nambani wong kang lara budheg lan gagap. Genahe mengkene, sakwise kapisahake saka wong liya saengga dhewe, talingan wong mau dileboni racikan dalem lan ilate dileleti ngagem kecoh dalem. Kapisahake utawa kadhewekake ngemu teges anane pengalaman pribadi antara kang lara karo Gusti Yesus. Pengalaman pribadi lumrahe luwih nandhes tinimbang pengalaman bareng-bareng. Sabanjure karo tumonga ing akasa Gusti Yesus unjal ambekan landung lan ngendika marang si lara. Efata, tegese binukowo. Ya tembung parentah Efata iki kang dadi wosing prastawa sarase wong mau. Tembung iku medharake sapa sejatine Gusti Yesus. Panjenengane sang panguwasa alam sawegung, kalebu panguwasa memala. Mula talingan wong mau binuka lan sakala udar uga tetalining ilate. Dheweke bisa cecaturan kanthi becik. Wong akeh kang sumur prastawa mau dumadi padha gumun lan alok. Panjenengane ndadekake sakabehi becik. Tumangga dalem nuduhake panyawiji marang Allah yang Rama sumber kasarasan. Panjenengane banget rena marang umat kang sumendhe sumarah mringsih kawelasan dalem. Kaya sawijining donga iki, pitulunganku saka Gusti kang ndadekake langit lan bumi. Dene aloke wong akeh ngelingake marang wiwit kawite karya dumadining jagat kang kamakutani ukara kabeh kang tumitah becik. Kang kaambali meneh dening wecan Nabi Yesaya. Pancen sakawit Gusti Allah ndadekake samubaranging donya iki becik, ananging dosa ngrusak kang becik. Dosa ndadekake manungsa sangsara, rekoso kepara tiba ing pati. Gusti Yesus Sang Allah Putra tedhak ana donya saperlu ndadekake samubarang kang bubrah awit saka dosa bali becik. Sadawaning karya Gusti Yesus pancen ora tumindak ala. Panjenengane tansah tumindak becik, kepara gawe kang becik dadi tansaya luwih becik. Dene wong budheg lan gagap kang sarasiku mesti saiki dadi percaya diri meneh, bali srawung meneh lan ora ngrepoti meneh. Para tresna film kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut 3 piwulang wigati. Sepisan liwat Gusti Yesus Allah menawi janji dalem ndadekake sakabeh becik dadi becik. Kapindho, pangirameram dalem tansaya nandhesake kuwasa dalem kang ngungguli apa wae, kalebu ngatasi rangkah lan kukuban. Katelu,
Kanggo tuwuh ngrembakane iman kapitayan kabutuhake pengalaman pribadi antara manungsa kalawan Gusti. Mula nglodhangake wektu kanggo sapa temon sapa jagung karo Gusti sacara pribadi, mligine jroning donga sarta nglelimbang karya-karya dalem dadi banget ing wigati. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci, kados mula buka sakmenika sarta saklame-lamenipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.